kah wis ngidung neh iki. Wis mestine mestine nyanyi Mandarin wis ana iki. Ya wong jandang mangan anjen teko iki tok yo. Titiyane gandayane puspa tajem iku jare itungane wong ipi. Kayak lonceng. Aku ngipi jam telu bengi tak itungi, aku jange oleh rejeki. Tiba iyo dijak rekaman iki. Bayarane tak gawe nyarutang cak kawo aku ganteng utangku sak kelombro. Mulai lahir sampai mati diwajib no tole ilmu penojok sampai alalir. Tapi kita dolor tole ilmu sing suci ne ilmu sing keliru ojo tila kyahoni. Terus nuruti nafsu angkoro akhirnya mbebayani mentolong barek sakpo jopa jane uko sana apa nek seneng gawe susah elian besok bakal keton buri ngerti awo ngorepiku bakal ngondoe woe pakati. Wong urip dolor diwajibno berusaha nek ngadepi kesulitan jok gampang putus asa. Kita berusaha kudu sambil berdoa tolek sandang pangan ojo liwat dalan sing dalan sing bener ayo digoleki nek usahane lancar ayo mansyukur aku. Nek diparing urip enak kita kudu ngerti bareng wong sing kekurangan ojo sama. Nek ga iso amal donya amalo perbuatan kita kudu eling iku dadi kuat acepan. Mula nek wis uripe dolor ngerasa kecukupan ojo lali amal tambah yo diukur